Golong lulut. Enek neh jenenge golong lulut. Kuwi kena nggih nglulutne manten, nggih nglulutne sedulure sing ora katon bene lulut, bene wis tegese lek cara didiwenten jenenge golong lulut iki ya intine kena dingge sarana ndonga pengasihan sing maune congkrah nek omah Mbah Congkrah gekne golong lulut dijawab bene padha lulut bene guyub rukun ngene iki. Lah asale golong lulut iki saka apa? Saka ketan biasane. Golong lulut saka ketan, nasi ketan. Akeh pengetahuan Jawa kuwi. Lah kuwi wis budaya wis hampir-hampir saja punah pengetahuan ngene-ngene iki. Ya sik enek tapi kan wis apa pelestarine iki wis jarang-jarang mergo apa sing nom-nom kan wis sibuk karo ilmu pengetahuan sing modern iki dianggap kuno manfaate apa manfaate ya panggah enek insyaallah ngono kuwi lho Lur.